Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinanggih malih ing paucalan basa Jawa. Bocah-bocah ing pawulangan loro gemi nggunakake energi iki, ayo bebarengan mengidentifikasi ciri-ciri teks dialog. Mengidentifikasi ciri-ciri teks dialog iku padha karo mahami titikane teks pacelathon. Iki basa Jawane. Mahami titikane teks pacelathon. Pacelathon kuwi tegese padha karo percakapan utawa dialog ing basa Indonesia. Dadi yen basa Jawa pacelathon, yen ing basa Indonesia diarani percakapan utawa dialog. Pacelathon tegese rembugan antarane wong loro utawa luwih. Percakapan antara dua orang atau lebih ngenani saweneing bab mengenai sesuatu hal. Baleni, pacelathon tegese rembugan antarane wong loro utawa luwih ngenani saweneing bab. Nah, bocah-bocah, budayane wong Jawa kuwi yen pacelathon diatur dening tata krama. Tata krama sing diarani unggah-ungguh basa. Kanthi nggunakake unggah-ungguh basa, kita bisa ngajeni lan tresnani marang wong liya sing diajak guneman. Ngajeni kuwi menghargai, tresnani kuwi mencintai. Yen gunemane antarane wong enom marang wong tuwa berarti kanggo ngajeni. Lah yen sing guneman wong sing tuwa marang sing luwih enom kanggo tresnani. Tresnani padha karo mencintai. Nah, bocah-bocah, saiki ayo disimak bareng tuladhane pacelathon iki ngenani gemi nggunakake energi. Pacelathon antarane sapa iki bocah-bocah? Iya bener, Pak D lan Bimo. Pak D ngendika sik, kok sajak kesusu? Arep nyang endi, Bim? Bimo mangsuli, inggih, tumbas lampu pijar. Ganti Pak D maneh, kok ora lampu LED wae? Bimo mangsuli, pilih ingkang mirah, Pak. Terus Pak D, bener, lampu LED regane luwih larang, nanging yen dipikir tenan ora ngono. Bimo mangsuli maneh, kok saged makaten? Pak D jelas nih, sepisan lampu LED luwih awet, dadi mboten perlu wangsul tumbas. Pinter kowe. Kapindho, sinare LED padangi tikel wolune lampu pijar. Nah, Pak D ngendika yen cahayane LED kuwi padangi tikel wolune lampu pijar 8 kali lipat lampu pijar. Saiki ganti Bimo. Amargi dayanipun alit, tarif listrikipun inggih mirah. Pak D, pinter tenan kowe Bim. Tak dongakno besok gede dadi guru. Matur nuwun pangalembana lan donganipun. Nah, Pak D ngendika bocah-bocah, nah, sapa sing nggunakake lampu LED ateges melu nyengkuyung gerakan hemat energi. Inggih Pak D, kula badhe wangsul rumiyin. Bener, matura bapakmu dhisik. Aku yakin bapakmu mesti sarujuk. Sarujuk iku setuju. Matura iku ngomongo bapakmu dhisik. Sarujuk kuwi padha karo setuju. Bimo, inggih Pak D, kula badhe nyuwun pamit.
Sing hati-hati duwite aja nganti ceblok. Mengko bengi rasakno gumebyare sinar lampu hemat energi. Nah, iku mau bocah-bocah tuladhane pacelathon antarane Pakdhe lan Bima. Saiki wangsulana pitakon iki kanthi milih salah siji wangsulan sing bener. Nomor 1. Teks pacelathon kuwi katulis kanthi awujud apa bocah-bocah? Kanthi wujud iya pinter imbal wacana utawa dialog. Imbal wacana, imbal iku tegese bocah-bocah iku berselang-seling atau saling. Wacana iku pangandikan, dadi ngendikane bergantian. Nomor kalih, sakabehe ukara ing teks pacelathon iku nggunakake apa bocah-bocah? Iya pinter ya kuwi nggunakake ukara kandha. Dalam bahasa Indonesianya diarani kalimat langsung. Saiki nomor 3, isine teks pacelathon ya kuwi apa bocah-bocah? Pangajak lan panerangan. Pangajak itu mengajak, panerangan itu penjelasan, mengajak dan menjelaskan. Nomor 1, cacahing paraga utawa tokoh ing teks pacelathon ya kuwi pira bocah-bocah? Cacahe iku jumlahe iya pinter 2 utawa luwih, 2 atau lebih. Sing nomor gangsal, ukara ing teks pacelathon, ukara iku kalimat ing teks pacelathon kuwi piye bocah-bocah? Iya cekak aos, pinter. Nah bocah-bocah, sawise mangsuli pitakon ing dhuwur kanthi bener, saiki bisa dijupuk dudutan. Yen teks pacelathon iku duwe titikan. Dudutan kuwi padha karo kesimpulan bahwa teks pacelathon itu punya ciri-ciri utawa duwe titikan. Yo coba nomor 1. Titikane ya kuwi katulis kanthi wujud dialog. Dialog mau apa bocah-bocah? Imbal wacana padha karo imbal pangandikan. Berselang-seling atau saling gantian pangandikan. Tuladhane mau iki bocah-bocah, Pakdhe ngendika sik, ganti Bima sing matur, ganti Pakdhe ngendika, Bima sing matur lan sak teruse. Terus saiki titikan sing angka 2. Apa bocah-bocah? Gunakake ukara kandha utawa kalimat langsung. Coba disimak maneh. Nah iki ukara kandha kalimat langsung bocah-bocah. Kalimat langsung iku iki diwiwiti kanthi tandha petik. Iki jenenge tandha petik, koma 2 ning dhuwur iku tandha petik. Diwiwiti kanthi tandha petik lan pungkasane uga tandha petik. Terus ukara langsunge, ukara kandhane di kalimat langsung. Nah, kabeh iki kalebu ukara kandha kabeh. Terus sing ketelu ya kuwi isine pangajak lan panerang. Pangajak mau mengajak, panerang itu menjelaskan. Nah, iki tuladhane. Pakdhe ngajak kok ora lampu LED wae. Nah, iki maksudnya Pakdhe mengajak Bima, bapake Bima ngajak nganggo lampu LED. Terus panerang iku menjelaskan iki. Penjelasane tuladhane. Bener lampu LED regane luwih larang, nanging yang dipikir tenan ora ngono lan sak banjure. Dudutan sing kaping 2 inggih menika paraga
Cacai paraga loro utawa luwih. Jumlahnya tokoh ada 2 atau lebih. Nah, dudutan sing angka gangsal nggunakake ukara cekak aos menggunakan kalimat singkat dan padat. Tuladhane maneh iki. Cacahing paraga Pakde lan Bima. Nomor gangsal nggunakake ukara cekak aos singkat padat. Nah, iki. Cekak iku pendek. Cekak aos. Nah, bocah-bocah iku mau dudutane ngenani ciri-cirine teks pacelathon. Coba saiki dibaleni pisan maneh. Yen teks pacelathon kuwi duwe titikan angka 1 apa bocah-bocah? Katulis kanthi awujud dialog utawa imbal wacana. Angka 2 nggunakake ukara kandha utawa kalimat langsung. Angka 3 isine pangajak lan panerang. Angka 5 cacahing paraga loro utawa luwih. Angka gangsal inggih menika nggunakake ukara cekak aos. Nah, bocah-bocah iki mau titikane teks pacelathon. Muga-muga pasinaon dina iki ana paedahe lan Bu Guru akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.